Yo. Ayo. Spesial kangge Mas Agus. Anak bocah gunung roh papan gunungku ora susah ate nganggo bingung yen pancen tresno aku mana di mana anak kambing sayang lagu lawas penak Mas. Iki langenane Pak Joko. Oh nggih. Mawawan iki lali. Sampun mawak. Alah penyanyi tak ugahane kabeh, Jong. Sakniki mboten kesupen ta? Waduh dicepaki lho. Cepaki. Heeh. Saiki ora ta? Lali Pak Joko. Nggih mugi saiki kemutan. Ya, ora Pak Joko wis bab. Ampun sabar, Pak. Ampun sawer melih pun kacing mrumet kabeh. Ojo ta. Nano. Yo. Apa kowe ra kelingan dolane ngomahku ono latar padha lelungguhan kegojekan karo Mas Agus magetan berlian. Aji
suwe kok ora cetha. Sapa? Sampene lho. Mas Agus, gak pengen no, Mas. Sumpah. Pengen nyanyi? Foto? Mas. Ibu pripun ibu? Ini Bu El. Masyaallah, Bu. Kanca kula sekolah Dek Ben iki. Lah, sampean magetan to? Oh, beda Dek Ben magetan. Lah tak kira niki Bu ngersake lagu. Aja sing beda iki. Boten. Empun. Ibu sampun. Nembe Boten nambah melih. lagi siji wis piye? Nano. Maka Apa kowe ra kelingan dolane ngomongku ono latar padha lelungguhan kagocekan karo matur sembah nuwun Mas Agus. sembah nuwun Ibu. Mugi-mugi panjenengan tansah pin Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Lihat kebun kudik penuh dengan bunga dik. Ada yang putih dik dan ada yang merah dik. Setiap hari dik ku siram semua mawar melati kangen ngati monggo dadwas sampai saya ke Pak Jarto asik yo Pak Joko Pak Deku Supar Kemayoran Pak Dodo agendong bawa ning kasur. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu masuk dekani lulu ana di mana anak kambing saya wayanganku rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani niki to Pak lagune niki to alah Lah kok mboten joget? Klangenan kok ya. Heeh. Oh, Pokoknya menikmati mawon nggih Pak nggih. Mengke-mengke men ampun ngersaki lagu ampun bisa bayar wong niku. Santai mawon. alah bayar di rapopo orang. Aku kira enak lho Dik karo Pak Joko iki. Iki Kita kadang-kadang Pak Joko mosok njaluk lagu daging duit barang. Ora apa-apa sedekah, Mas. Mengke ampun ngoten niku mulih. Ngersaki lagu mawon nggih Bu nggih. Aja sebelah kok bagus. Tumpuk Monggo, ingkang untuk Anda semuanya.
Ayo Pade. Paijo paijan yang ra kerja ora jajan apos. Kapan? Masuk mas. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Agendong kemana-mana. Duh wong ayu pepojanku. Ati susah kangen sliramu. Mana di mana ada kambing saya. Sululu agendong kowe ning kasar. Rino wengi tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Ya mung sira kang bisa nambati. Tarik terus. Aja boros-boros. Apa-apa. Santai. Kok didudutke meneh. Iki sponsor utama loh Mas iki Mas. Yo tutuk nih. Nano nano. Yo. Agendong kemana-mana. Oke. Diaturke Loras Moro nganggo intro Mas. Delang, ayo. Ayo dang digayengke ora tresno campur sarine. Mas Bugel pimpinane Mas. Yati Hapsari. My wife munggah ning pucuk gunung dhuwur bianget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Bugel
Baji hae Baji. Hae. Enak tenan. Aku ngenteni merko eling janji-janjimu. Kapan aku bisa ngabani lara ampun kesesot to, Pak. Aduh bagus, aku ora bakal nanging ning atiku. Kawan-kawan mong katon esemu. Spesial kagem Mas Dodo. Adekku super. Seragen bergoyang. Gentung Jrot. Oh, selan iki jeng miring. Nggih, siap. Aku ngenteni merko eling janji-janji. Maju maju Aku bisa nambani lara asmara. Monggo Mas Yarto, monggo. Ya. Nggih, Jambu matur alas, sembah nuwun, anu, monggo dilanjut. request dari Yo. Ayo. Ayo Pak D. Pak D Tarto. Iya. Mbak Yumi, ayo. Mbak Darmi, monggo. Tara.
Giman mriki monggo. Pati Giman saking Kalimantan. Iki bos iki nek urung ping 4 iki urung mudhun, kudu nyampe entek. Sampai entek. Ya, Memanikmu. Mana bente. Ayo monggo. Keluargi saking Tritis, saking Gading san sekitarnya. Oh, Gubuk Asmara. Oh, mengke pokoke. Lah ya sih. Allah.
ngersake. Gubuk asmara sinten? Oh nggih, bapak lagi. Ngersake gubuk asmara, monggo diaturke, Cok. Ora nganggo leren. Wis Bacot ya ini kok. Nggih Pak Joko nggih, golek pasaran pokoke. pokoke kadung ngadeg ya aja ning lungguh. Engko Pak Deku Supar ki arep mantu Kemayoran kuwi. Pak Dodo iku nek mantu ya mara tresna Pak Dodo nggih. Pasti. Keluarga besar Kalimantan. Loh. Jan Pak Joko ki luar biasa kok. Somben delongkan ning Heeh. Kalimantan, Mas. Gading triptis ya Mas ya. Jan luar biasa. Gubuk asmara monggo. Nah. Yo Dek Hesti maju. Ayo diaju. Seragen bergoyang bersama dengan Campur Sari Moro Tresno. Juragan kuwi. Sinten Pak, sinten? Paring asma Pak. Tekok dhewe kono. Pak, nggih. Oh, kula mriku Mas Ngalim, Pak Ngalim. Ngersakne rondo kempling. Oh. Penyanyi menika.
Kempling spesial kagem. Kayak mana? Iyo. Sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu Bunda goyang mangga kinurban jiwa rasa ngundang rasa tumetes sing kambu lir nguyai segara datang bisa luluhke atimu dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu Segoro, netar bisa
Sabto Pandito